رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأسراره في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم وقد تحرمه نيكو lan terkadang haram apa i'ariyah ma'a adami sihati serta ne ora sah. Jadi kadang ariyah nggih niku mboten bareng minjamno itu kadang haram lan ora sah. Contone ka i'aratil amati kaya dene nyilehaken amat al mustahati kang disyahwati. Misalnya BHG punya amat harus dipinjamkan ke Raufik, ini enggak boleh, haram dan enggak sah. Baik itu mustahah atau ghairi mustahah, atau ghairil mustahati atau orati syahwati. Liki barin krono tuwo au kubhin atau olo. La lisi gharin ora krono cilik. Dipinjamkan, lo ngatan, i'aroh li ajinabiyin maring wong liyo. Mereka ini biya li hurmatil khalwati krono harami persepen biha kelawan amat. Jadi minjamakan amat ting tiang lintu niki mboten pareng. Mereka ini nak dipinjam no otomatis engko terjadi khalwah kali amat mboten pareng. Lah saiki nak sing dipinjam no iki amrat bi wayul haku lanti padakno biha kelawan amat. Sopo al-amradu amrad al-jamilu kang bagus sing ganteng mboten pareng pisan iki. La siyama sumawono mimman sangking wong urifa kang dikinawroi sopo man bil fujuri kelawan lacut. Wonten tiyang wis masyhur senengane ngelakoni keelekan karo bocah lanang. Kowe ndek budak isih amrad ganteng pisan mbok pinjamno tiyang niku haram oleh pinjamno sampean. Ora sah dan juga hukume haram sesuatu yo sing sifate bantu teng kemaksiatan nggih maksiat. Ini ya amat mustaha mbok pinjamno ana wong ajnabi kan dadine haram. Berarti nak kowe nyilihno berarti padha karo bantu keharaman. Iki mulane jadine dadi napa? Dadine nggih haram. Mas pokoke itu kaidah. Tiap sesuatu engkang bantu teng keharoman ya haram, sesuatu sing bantu teng kesainan ge sae. Bantu teng gene kemaksiatan haram. Nggih, sampeyan diutus wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Mboten bareng nggih. Lane ngantos adol anggur. Persan anggur. Teng ini tiang adol anggur. Teng ini tiang sing pun ma'ruf penggaweane gawe arak. Dan anggur iku badhe tidak melarak. Niku yo hukume berarti mboten angsal. Kala ngendika Al-Isnawi sapa Imam Al-Isnawi rahimahullahu taala. Ing pengendikan wasagatu an i'aratil 'abdi lil mar'ah. Lan kendel sapa fukuha saking nyilehaken budak lanang maring wong wadon. Piye saiki? Nah sing dipinjamno iki budak lanang. Dipinjamno nok mar'ah ajnabiyah. Jawab ya sami wa huwa ka aksihi. Wa huwa utawi i'aratul 'abdi lil mar'ah iku ka aksihi kaya swali i'aratil 'abdi lil mar'ah bila syakin kelawan tan mamam. Berarti hukumnya piye? Padha harome, padha ora sae. Walau kana lan lamun ono sopo al musta'iru wong sing nyilih awil mu'aru atawa perkara sing disilih iku piye si cung. Walau kana lan lamun ono sopo al musta'iru wong sing nyilih awil mu'aru atawa wong kang disilih no. Sing disilih no kan budak jong. Mu'ar itu wong sing disilih no. Mereka ini rupa budak utai amat hunsa iku wandu. Ya apa saiki nak sing nyilih iki wandu atau sing disilih silihno wandu.
budak wandu jong muslim ini budak wandu ya disilih nono sahlan sapa koyo biayi imtana masyaallah masyaallah ini wis pergo tasbih madhep kulon penggawaannya riak. Sayyidina yang dipinjamkan ini khunsa atau yang minjamkan ini khunsa ya apa? Gak boleh sama. Imtana among kocinekah apa? Nyilehaken. Nyilehaken tenggene mu'ar sing khunsa atau sing disil. Sing nyileh napa khun? Imtana among kocinekah apa? I'aroh. Ihtiyatan karena hati-hati. Ini kisih iling-iling. Ting fakih apa kok edai jong? Ya, nak istilah harome haram, wasilai haram, yang nolong haram. Kalau yang sifatnya ini koyok ngene, ya kita ambil yang hati-hati. Ngoten tok iku sing fakih. Jadi kalau hati-hati berarti kalau amat yang dipinjam, oh, kok amat, kalau budak yang dipinjamkan ini wandu, ya tetap enggak boleh. Kita ngambil yang hati-hati. Ihtimal bodoh lanang ya kan? Nah, syukran lanang. Dipinjami budak jengene budake jenenge Sahlan tapi wandui. Nah, kan ihtimal ya lanang tenan kan? Gak masalah kan? Tapi juga ihtimal iki wedok ya kita ngambil jalan yang ihtiyat berarti haram. Ngoten. Masyaallah, dadi ora kok terus brudal-brudul ngoten. Kala dadi teng ngene fakih teng napa-napa iku sedaya kadose ngambil sing ati-ati, kados bab haid istihadhah juga begitu, lintu-lintune ngoten. Waqat tukrahu lan terkadang dimakruhaken apa ariyah contone ka i'arati fir'in aslahu kaya ule nyilihno anak ing wong tuane fir'in iki aneh yo ana anak duwe budak budake bapake dhewe bapake dipinjam ana wong niki makruh contone piye terus gak merdeka ta lah niki contone ka ayyakuna kaya yen to ana apa al far'u sapa anak iku mukataban budak mukatab. Jadi far'une budak mukatab wa yamlika lan miliki far' aslahu eng wong tuane far' far' sing mukatab niki fa yukrahu monggo dimakruhna lahu lil far'i apa i'aratu minjamaken aslahu makruh ya. Jadi ana budak mukatab jong ana budak napa mukatab miliki budak. Jadi budak mukatab miliki budak, tapi tiba-tiba budak sing dimiliki bapake dhewe. Niki kan mboten merdeka, mergane ndekne mukatab, lain karo sing miliki gak mukatab. Lah terus kalian budak mukatab niku wong tuane disilihno, niki hukumipun makruh. Wasti'arati far'in aslahu lan kaya dene isti'arah nyilih. Nyilihe anak aslahu ing wong tuane far'in. Lah yo ngono anak dan nyilih bapake. Bapake mergane budak. Iya. Terus dipinjam karo anake makruh. Li khidmatihi krana khidmah nak far'in lali tarofuhi ora krana tarofuh enak-enakane. Nggih, iku far'in. Wala khadamahu bila isti'aratin fa huwa khilaful aula. Jadi nyilie far'in aslahu ing wong tuane far'in dipinjam wong tuane ben khidmah nok ndekne tapi nak gen wong tuane enak ngono nggih rujuke teng asli mawon lalita rufuhi ora supaya enak-enakane asal wong tuane dipinjam tapi dimbarno ora kok ape diapakno ben enak ora krana khidmah ngoten maksude niki mboten napa-napa. Tapi nak krono khidmah no anak minjam bapak ikon khidmah makruh. Walau khidmah hula saya nak ono wong tua khidmah no anak tanpa nyileh biye. Lan lamun ngladeni sapa asluhu ing far bila isti'aratin kelawan tanpa nyileh fa huwa mongko te khidmah iku khilaful aula nulayani sing utama. Wa gila lan diucapaken apa pengucap makruhun ai huwa makruh iku di makruhno. Tapi jenenge anak ngelama wong tuwa sing khidmah, tapi kadang wong tuwa iku masyaallah lho, Jok. Apian. Sa-api-apiane, anake pe opo gak oleh. Apa meneh nak kok pondok ngene yo. Insyaallah, wis gak usah nduk, gak usah ngewangi kelan, ngerti kelan? Adang,
masak jangan ini jadi kelan. Kau usah we sampai tengok-tengok lu, ung mondok ay mulai sedih lu, kuapin boh eh, senyapu senubah no baju nih, eh anak eh meneng dok ay wayang mangan digugah ya dok mangan, masya Allah, iki di pondok no gak nambah jadi nih koyok ini, mesti nih wes di pondok no kudu birul walidain khidmah no wong tuwo, bu jenengan istirahat bun sepuh bun bun wanjine kulo khidmah. Sekedar malih kula nggih dipeto tiyang lak ngono. Niki mumpung wonten kesempatan haid, moga nambah metingkrang. Ana santri mbiyen jenenge Syukron. Jarang mulih ngono tengok-tengok kemulan sarung turu. Kuwabe wong tuane wae sarapan, karek mangan. Ngono keren. Lah nggih nek tobat to. Masyaallah, dadi kowe nak mulih nak pondok itu khidmah. Ojo kok wong tuamu sing mbokon khidmah karo awakmu. Nggih, sing birrul walidain. Ki ngerti, Jong? Wong sing paling barokah uripe. Wong sing paling enak uripe. Wong sing rezekine paling lancar itu wong sing paling khidmah nak wong tuwa. Cekel omonganku. Nang kok keliru, aku parani. Nah aku mati kah? Tak kok iya. Saya itu, itu bener. Jadi wong sing paling berkai ketok. Nggih, sembar. Lancar rezeki ini. Urusannya digambil no. Uribe enak. Ini aku yang paling bekti tinggi ini tiang sepuh. Lah wong sing paling bekti nak wong tua itu. Nggih. Wong sing ngladeni jo, ngladeni iki sembarang kalir. Orang itu tak kalau orang tuane ninggal pendidikan tempat pendidikan, yo dek ni seng terusno, yo mulang, yo niki khidmah ting tinggalan itu yang sepuh. Kau nak jong uang tua seng ninggal tempat pendidikan mati, orang nak seng luwe seneng koyak nalikane tempat pendidikan itu terusno kali anak-anak eh. Saya gigu pamane, anak uang tua ninggal pondok. Anak itu melayu kabeh gak gelem nerusno. Niki cara saya urip nelongso wong tuane to. Nah, mulane sing paling birrul walidain nggih sing ngopeni tinggalane tiyang sepuh ya sak mampune. Lah mumpung durung kowe sregepo begitu maksud kula. Nggih sing khidmah tenan ting wong tuwa. Aja sampai punya perasaan, wah wong tuwa gak sayang karo aku. Enggak ada begitu. Wong tuwa iku gak ana sing gak sayang anake. Saestu masyaallah. Kala napa iku jengene haa. Tok apa jom. Wa ka'iratil abdi lan kaya dene minjamaken budak al muslimi kang muslim ing kafirin. Bismillahirrahmanirrahim. Mari wong kafir ana budak muslim dipinjamno menyang wong kafir hadza makruh. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa ka'iaratil amdil muslim min kafirin lan kaya minjamaken budak kang muslim dipinjamaken min kafirin ngaten nggih. Oh ngaten. Wala yumakkan ulan ora dikongangaken sapa kafir min istihdamihi sangking jaluk laden al-abdil muslim. Nggih, aja sampe wong kafir niki dikasih kesempatan jaluk khidmah. Jaluk khidmah tinggini tiyang sing muslim. Karena awakmu bering niki, Cung. Ya. Nah, upamane butuh rezeki, ya mergawe, Cung. Tapi aja mburuh nek wong kafir. Ya. Kandani ke hukumipun cara fikih lah makruh golek penggawean lintune nggih pamane ya golek ngene kanca-kanca dhewe ben kalau memang butuh aja sampai mburuh tingkene tiyang kafir wala yumakkanu min istihdami qala wa faidatuha utai faidai iki i'arah iku jawazu ayyirahu li muslimin bi idzril malik. Iku wenangi yang to nyilih no sopo kafir
ing abce muslim li muslimin maring wong Islam bi idzil maliki kelawan idine wong sing miliki au yastaniba otono prekenti sapa kafir musliman ing wong Islam fi istihdami ing dalam nuprek khidmah al amdil muslim fima ing dalam perkara ta'udu kang bali apa manfaatuh manfaate ma ilaihi maring al kafir fala hajata mongko ora ono butuh iku maujud li qauli ba'dihim maring dawuh setengah ulama. Nggih. Dawuh wala alla faidataha lan menawa-nawa faedah i'aratil abdil muslimin kafir iku tadharu pertelo faedah fil aymani ing dalam pira-pira sumpah wa ta'aliki lan pira-pira ta'lik. Ngene lho jong iki pembahasane itu begini lho. I'arah itu kan ono sing makruh. Termasuk makruh iku nyilihno budak muslim disilihno menyang wong kafir. Misalnya Sahlan, Sahlan ini budak cok. Ini miliki bihaki. Kan pada muslimi, pada muslimi. Tiba Sahlan karo bihaki dipinjam no nak wong kafir. Ini makruh cok, minjam no kayak ngetan. Tapi bener itu makruh. Ketika wong kafir kepingin khidmah, jaluk dikhidmai. Jaluk dikhidmai tinggini Sahlan. Jangan sampai. Jangan dikasih kesempatan. Jadi gak kena memang wong kafir jaluk khidmah. Tapi nak pinjam dok kena. Tapi aja sampai sing dipinjam dikongkon khidmah. Wes ya. Lah terus piye ini? Faedah apa? Wong nyile. Biasanya nyile kan dikengken. Tapi orang oleh di kengken. Jawabnya ngeten. Faedah itu setelah budak muslim dipinjamkan ke tiang kafir, wong kafire sing ngileh oleh minjam no budak niku ting tiang lintu yang muslim ketika ada izin saking Malik. Ngeten. Itu faedah. Jadi aja dikira gak ana faedah. Misalnya ya Sahlan dipinjamkan wong kafir, nak kongkon khidmah dia kan gak kena. Lah tapi kan wong kafir niki kena. Upamane minjamno Sahlan wong muslim, penting bahagi ngidini. Lah niku. Atawa wong kafir sing pinjam Sahlan niki mungkin jaluk genti teng tiang muslim kengken napa istilah genti fil istihdam. Iki aku pinjam iki. Ya, kowe tak jaluk genti, jaluk latin niku. Nak sesuatu sing manfaate sekirane mbah balik tengene tiang sing pinjam kala wau. Qala al muallif rahimallahu taala, mulane enggak perlu didhawuhno ngeten, ditakwili ngeten. Iki mungkin masalah i'aradil abdil muslimin kafir dikatakan makruh tapi orang kafirnya enggak boleh minta napa khidmah itu paling anu itu faedae tampak tengene masalah sumpah dan taklek. Misalnya kayak begini. Ana wong sumpah nak sampai budak mesti muslim ya fulan mbok pinjam nang wong kafir bojoku ketolak lho ngoten. Terus upamane tibake tenan dipinjamno tenan. Berarti jatuh tolake mergane napa? Sah kan? Lain karo dengan tidak sah itu. Jadi enggak perlu ditakwili ngeten kraten faedahe juga tampak. Tinggi ini masalah-masalah sing disebut kalau wau. Jadi mboten hanya dalam aiman dan ta'alek tok. Wala tadkhulu halan ora mlebu ing ariyah al ibahatu apa ibahah. Jadi gak ono ariyah sing mubahah itu gak ada. Ya. Apa mergane li annama bismillah. Krana setuhne perkara kana kang ono al aslu apa asal fihi ing dalem ma annat baiku sunnat. Khabari anna iku la ta'tarihi ora anyar teko ing ma apa al ibahatu apa ibahah. Eleng-eleng, ini juga idah jom. Jadi ariyah itu enggak ada yang ibahah, enggak iso kelebonan ibahah. Mereka ni apa? Kok idah tiap perkara sing asline sunat, iku enggak iso jadi mubah. Tiap perkara iku sunat, betul sakit jadi mubah. Kayak nikah itu bukan sunat lah asline. Nikah itu asline apa? Mubah. Wa qala lan ngendika sapa ba'duhum setengah ulama ing dawuh wa takunu mubahatan. Lan ono apa ariyah iku mubahatan diwenangno
Kae arotiman kaya dene nyile wong lahu kang iku kedeman saubut utai kelambi mustahanan anhu iyahu mimman lahu siyabun kasirah. Kae arotiman kaya nyilehnone wong ngoten nggih. Kae arotiman kaya dene nyilehnone wong lahu kang iku kedeman saubun utai kelambi mustahanan anhu kang disemugi apa anhu sing saub nyilehno iyahu ing saub dipinjamaken miman maring wong lahu kang iku kedue man siabun utai pira-pira klambi kasiratun kang akeh. Misalnya Sahlan punya pakaian jong tiga, yang satu enggak dibutuhno, terus dipinjamno teng muslim lah, muslim dhewe klambi akeh lah, niki mubah ya. Kadang-kadang wong ngoten jong wis dhewe akeh yo nyileh jare kepingin, wong ana wong sifate kepinginan itu. Kapan roh barang apa kepingin, jadi pinjam. Ojo biasa no nyilih, ojo biasa no nyilih, kecuali kepepet ya. Ojo biasa no nyilih, wong sing duwe pakaian, duwe serban, duwe baju, nyilih. Robek, ini robek. Turu, ah, ya Allah turu. Ojo biasa no nyilih, kok ngapik jong? Lambine sapa sing guyang-guyu. Wae atos dari la ilaha illallah. Ini bukan kok buka rahasia, wis. Anak kaget lho kok ketara pantes iki. Tibae lambine Habib. Long wae iki nang disileh kok. Anak ditakoki jare tabarukan. Qalal walifu rahimallahu taala. Wa qauluhum utai dawi fukuha dawuh makan al aslu fihi nadb la ta'tarihi al ibaha aghlabiyun la kulliyun. Dawuh makan al aslu utai perkara kana kang ana apa asal fi dalam ma an nadba iku sunnat iku la ta'tarihi ora anyar teko ing ma apa al ibaha. Khabari wa qauluhum iku aghlabiyun iku bangsa kaprah la kulliyun ora kok bangsa kulli. Ora bangsa sekabiane bukan semua begitu. Jadi begini, jadi sebagian ulama ada kok ariyah yang mubahah itu ada. Seperti orang punya baju luweh terus dipinjam nono uang sing bajune kata iku mubah. Lho ya apa? Dawe ulama jadi perkara nek asline sunat gak ketekanan ibahah. Jawabane iku kaprae. Ngene iku lak kaidah. Kaidah iku biasane aghlabiyah bukan kulli kulliyah. Warganuha utawi biro-biro rukune ariyah iku arbaatun iku babat. Rubane mu'irun wong sing nyilihaken, wa musta'irun lan wong sing nyilih, wa mu'arun lan barang sing disilihno. Wa sihotun lan sihot. Wahya utai sihot iku lafzun lafal yushiru kang meruhaken apa lafzun bil idni kelawan idin fil intifa'i in dalam ngalap manfaat. Ka a'artuka kaya lafal a'artuka nyilai ingsun ing siro au bitolabihi ka'airni atawa kelawan nuprih intifak lafal sing meruhno ting tolabil intifak ka'airni kaya lafal a'airni nyilehono sopo siro ing ingsun ma'alafzil akhori sertani lafali wang sing meneh au fi'lihi atau penggawiani al akhor walau taroho senajan dadi ngeri atau ngeri ngende-ngende apa lafzil akhar atau fi'li kama kaya perkara fil ibahah kang tetep ing dalam ibahah. Nyata lho maksudipun ariyah niku salah setunggalipun rukune sihot. Sihot itu lafal, lafal yang memberitahu teng izin fil intifa. Misalnya kaya ngeten iki kitab Slim ya, tak silih kitab iki kitab anyar Slim. Sing ini usul tarbiyah an-nabawiyah karangane Abu Ya As-Sayyid rahimallahu taala nabi dicithakan niki awal cithakan teng Jawa tapi kapan-kapan diwaca. Lah niki kitab anyar Slim tak pinjamno ente. Pasti ente kan tertarik opo isine iki? Kok terangno tarbiyah nabawiyah masyaallah. Lah niku penasaran. Ya wis tak pinjamno. Ini kata-kataku a'artu ka hadza ini berarti jenenge sihot. Atau sihot ini lafal sing duweni pengertian teng ini izin bitolabil intifa. Izin apa kok izin ngasih tahu bitolabil intifa. Misalnya ngene muslim sing ngomong, "Mun
Kula silai kitab ini, katanya kok bagus. Iya, nak nyilai tapi diwoco. Iya. Wih, le gak balik, gak diwoco bisa. Kala lah, terus engko sing sitok ngomong. Nyata sili, sitok nggih. Atau langsung digawa begitu. Iku jadi ma'alaf zihi au fi'lihi. Walaupun gak langsung, jadi gak langsung muniyo. Sekarang aku ngomong, ya sahlan, nah, tak pinjami kitabku. Lagi engko barisak, tahu-tahu digawa kitabku. Ya, gak apa-apa. Gak harus ittisal begitu. Lain karo angkah tuka, wazawajituka. Engko kobil tu ini langsung. Nggih. Harus ittisal niki walau taroho kama fil ibahah bodo karo ting bab ibahah jong ting ini ibahah itu masalah ke medayoh ning gone wong nggih medayoh ting tiang medayoh ting tiang dikai jajan dikai niki kok pangan langsung yo ora apa-apa kok yo ora apa-apa jeng ini ibahah wa fi makna lafzi lan sanalan iku ing dalem maknane lafal alkitabatu utai nulis ma'aniya misale aku nulis a'artuka ya sahlan hadzal kitab tapi tak niati minjam kok dadi wis gak apa-apa wa isyaratul ahrasi lan isyare wong sing bisu almufhimatu kang mahamakan misale muslim iki bisu jo ya duwe sepeda saku ngomong nah ciri muslim sudah itu jadi. Paham maksudnya? Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala qauluhu wa hiya utawi aryah ayil aryatu wa qauluhu bi tasydidil ya'i fil afsahi wa qad tukhaffafu lan terkadang diwaca endeng apa ya. Jadi diwaca aryah, kadang diwaca aryah. Wa fi halan iku ing dalam aryah lughatun utai lughat. Hah? Piye? Jare wes turung wes qala al muallifu rahimallahu taala faslun fi ahkamil ariyati wa hiya uti ariyah bi tasydidil ya'i iku tetap kelawan tasydid ya fil afsahi ing dalam qol sing luweh fasih ma'khudhatun iku di alab min ara sanggala fal ara manane idza dhahaba nalikane isi mau lungo sapa wong. Jadi aro yakni saka masdari kalau kita menurut apa ngikuti ahli Basrah wa haqiqatuha utawi hakikate ariyah. Asy-syar'iyatu kang basa syara' ibahatul intifa'i iku menangaken intifa' ngalap manfaat. Min ahli tabarru'i sanging ahli tabarru' ahline agawi bagus yaitu al-mu'ir kudu min ahli tabarru' intifa' bima kelawan perkara yahilu kang halal al-intifa'u apa ngalap manfaat bihi kelawan ma abagoi ainihi sertane tetepe kahanane ma liyaruddahu supaya mbalekaken supaya mbalekaken sapa iku mau aa wong sing nyilih ing ma yahillul intifa'u bih alal mutabarri'i ing atase wong sing agawe bagus niki namenipun ariyah gampangane nyilihno ya jong jadi ngenekno ngalap intifa' ting perkara sing halal dialap manfaat dan ketika dialap manfaat aine mboten i cal tapi tujuannya nanti setelah intifak dikembalikan itu sini arya misalnya aku duwe sepeda motor terus aku ngomong nok muslim wis gawean gak apa-apa kok nek wis bar balik norene lha ngene iki jine pimin minjamaken la syarate perkara sing dipinjamno berarti napa jong halal dialap manfaat ya muare niki lho. Terus meneh sing minjamaken kudu min ahli tabarruk. Nak sing nyilihno bocah cilik berarti mboten ana bocah cilik cung mondok umur 10 tahun durung balik ya mbake. Ngomong nak muslim. Kamu muslim tak pinjami kamu muslim niki. Lah mboten pareng Slim niki mergane lare alit. Wa syartul mu'iri utawi syarate wong sing nyilihaken iku sihatu tabarruihi sae tabarrui al mu'ir. Wa kaunuhu lan anane al-mu'ir malikan iku wong sing miliki
liman fa'ati ma yu'iruh ing manfaate perkara kang minjamaken kang nyilehaken sapa al-mu'ir nggih wa kaunuhu malikan liman fa'ati ma yu'iruh maring manfaate perkara sing minjamaken sapa mu'ir ing ma. Syaratnya mu'ir kudu miliki ting manfaati perkara sing dipinjamakan begitu. Walaupun boten miliki ting aine tapi miliki ting manfaati. Faman mongko utai wong layasih hukang orasah opo tabarruuhu agawi baguseman kasobiyin kaya bocah cilik au majununin atau wong sing edan ikulata sihku orasah i'aratuh opo uli minjamakan ikuman layasih hutabarruuh. Jadi nak ana bocah ora sah tabaruke kaya bocah cilik kaya wong gendeng. Ana wong gendeng jong rendek meneh. Gendeng jong nggo sepeda. Syukron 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 gitu. Jenenge gendeng. Ya tak pinjami sepedaku. Syukron gelem wong wakrep karo syukron. Iya. Ngeten iki sah tarakron? Mboten sah. Walaupun jare syukron iki kanca dhewe mulai urung gendeng sampai gendeng. Niki tetep hukumnya mboten pa pareng mergane wis ora min ahli tabarru. Kan kathah tiyang gendeng kaget ya jeng. Gendenge ngaget kathah. Mulane jeng ana apa wis rasah dipikir. Splongno wis. Mendak gendeng. Kala ya Allah ya Rabbi. Wa man utai wong la yamliku kang ora miliki sapa man al manfaata ing manfaat kamusta'irin kaya dene wong sing nyilih. Iku la tasihu rasah apa i'aratuh uli minjamakan iku man illa bi idnil mu'iri angin klan idhine wong sing nopo i'aratuhu i'aratul musta'ir illa bi idnil mu'iri i'aratuhu i'aratul musta'ir kecuali klan idhine wong sing nyilehaken. Jadi kalau mboten ikut miliki manfaat mboten parang minjamakan jong. Jadi upamane ana sepedane wong gletak terus tak silehno ya ora kenek jelas jong. Atau wong nyilih minjamno, wong nyilih kok diminjamno mboten bareng kecuali ana izin saking wong sing nyilihno pertama. Paham wis? Qala al muallifu rahimallahu taala wa dzakara al musannifu lan utur sapa musannif dhabital muari ing pelanggerane perkara sing disilihno fi qoulihi ing dalam dawuh musannif dawuh wa kullu ma amkana utawi saben-saben perkara kang mungkin al-intifa'u opo ngalap manfaat bihi kelawan ma manfaatan kelawan manfaat mubahatan kang diwenangaken ma'abaqai aini sertane tetepe kahanane ma iku jazat iku wenang i'aratuh opo minjamaken ma. Niki kaidah jo ngeten niki dasar jo kudu roh sampean. Jadi dalam i'arah itu pokoknya pelanggaran niki tiap perkara sing sah sing mungkin diintifak secara mubah dan ketika diintifak aine pancet niku hukumipun kenek dipinjamaken. Berarti mafhume nak ora halal diintifak mboten kenek dipinjamaken. Mafhume meneh berarti nalikane diintifak terus entek niki berarti ora kenek dipinjamno. Mulane fa kharaja mongko kecoba bi mubahatin kelawan mubahah opo alatul lahwi alat malahi fala tasihu maka rasah apa i'aratuha minjamakan alatul lahwi alat malahi niku kaya dene sulingan gitar itu alat malahi haram kabeh mboten kena diintifa sampean sebelum mengadakan acara ting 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 gitaran sulingan ana sing nabuh napa nih piano oh sing wedok nyanyi-nyanyi kabeh Indonesia Raya kabeh sulingi kabeh gitaran ada mungkar minal mungkarot niki kemungkaran jong sing kudu dielingno lan sangat mboten pantes ketika dipun laksanakaken sebelum acara yang penting monggo agama pembukaan ngaji Fathul Wahab tibake nekakno alat malahi ya. Masya Allah, tak wedok ayu-ayu, ada nyanyi gape, lagu-lagu nak pentas, ngaji gitar ngaji niki, lagu apa ngaji Fathul Wahab posonan loh, dah segitaran misalnya kayak begitu loh jok, syukron, pengadakan acara penting,
reoni jadi syukron. Pembukaan ini masya Allah, santri-santriwati podo nyanyian ngacak kabeh taboy alat malahi. Ya syukron itaqillah, hadha haram, mboten pareng nih. Nggih, contoh teng kitab-kitab kapan bahas haram mesti contohnya alat malahi. Kan kadang-kadang wong saiki nek diomongke ngeten, golek kiai liya wis. Kiai akeh. Ana kiai sing murah, ana sing kiai larang. Ketinggalan zaman sing kiai larang. Ngoten golek sing murah. Akhirnya golek kiai, buka-buka nek YouTube, buka-buka nek Facebook, ketemu Kiai Holil. Lah ngene iki. Lah kok murah temen iki? Tak napa nih kita, loh cak tak napa tak napa, tak apa sih bilang tak napa nih. Kiai kiai kuno ngaram noga bena yang bajuri nih kis sedoyo haram, lah nopo gak cari kiai kiai sopo, iki liter ado. Falatasehu Mbah Hasyim Asy'ari, gada kitab atam bihat ngaram no nabo alat malahi pas dalam acara maulid dan lintu-lintu nih. Gini apa betul keren? Kita wajah kan bian. Langgeh, niku Mbah Hasyim, nggih pendiri NU. Mbok yo nggih krungu, wong kowe NU kabeh. Ya, mbok yo ngerti. Ngoten niku lho maksud kula. Sithik-sithik ngene tapi ora gelem niru karo Mbah Hasyim, ngapusi. Kalang jare ngomong, kita ikut Syekhina Syekh Syekhul Akbar Kiai Hasyim. Dan barang ditutur nang ngene. En matuke golek kiai liya. Lah ngene terus piye? Sing genah nak ngomong. Mbah Hasyim ngaramno ke ngaku pengikuti, ya wis nderekaken. Apa gak iso jalan ta? Nak acara gak usah dikek nyanyian begitu. Kala memang syukron nek gak genah. Di kitab e Nadzom Salam Taufik. Wis, mau kita kon golekno. Ana. Hah? Kau sebetul wonten aku les ngomong nek no pamutan tiap aku ngaji atau sapa kita panyar cetak kudu dikai perpustakaan. Nadzom Salam Taufik Kiai Mahmud ya. Kala gak kena kabeh. Wa dzakarul musannif wallahu a'lam.